kayak gede-gede. Wah, putek iki. Renang lah. Kasih itu lah posisionan mbahku. Woi Mas, opo? Endi kowe? Dolan yo. Endi? Nengok sak-sakmu nengok apa nanti wae. Oh ya wis, yo. Dah, bae duka ayo. Yo. Panas-panas ngene iki ngombe es enak ya? Iya, enak iki. Ah, panas man. Panas, kayak dodolan. Alah joleh. Balang pelem ya? Yo. Tapi balane nggo apa? Ayo watu to. Watu lan desku piye? Apa-apa, ayo. Ayo, gaskan. Masuk layangan. Bisa toh, tuh tak main ini. Yuk, tenang udah. Iki, urut lu. Ayo. Santi, saya masuk. Wah, ini mandi. Wah, enak iki iso nggo omah pohon iki. Oh iya to. Yo, penek sae. Menek sae. Siap. Enak. Wah, menek ono enak. Umpak pelem. Gak iso aku. Sone kowe, kudu aku. Ngopek kopi yo. Tolong di kopine. Kenapa? Buka kopi. Di wete gak enak. Aku lho bar ngising mau. Ya ngising dipameri. Lah aku lho ngising lah cewek. Kok tak omongi we ngising ning kamar mandi. Yo, ngising yo ning kamar mandi to. Yo. Oh waduh, piye to? Tolong gedang ayo. Mbak gedang ah. Oh, go mateng dipeki. Diimbu. Jimuk lah. Kok sing jimuk ae lah. Kowe sing kon kowe, du aku. Lah aku ora sing duwe kuwi blok. Ya sapa duwe uang. Lah kuwi sing ning wek uang kuwe waanmu wek sing mau utuk ya wek kowe. Waanmu. Yo. Aku coba pernah kuwi jimu apa? Pisang. Oke. Oh. Ya. Kasih salah jimu pernah. Pisang.